Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la haula wa la quwwata illa billah amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim innal ladhina yahsuna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratu wa ajrun kabir wa asirru qawlakum awijharu bih innahu alimun bidhatis sudur. Sadaqallahu al-adhim. Waqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illallah dakhala al-jannah. Sing kula muliakan maring para kiai, para kesepuhan, para ustaz, tokoh masyarakat, bil khusus lingkungan kampung Tegal Panjang. Hari ini kesemen wenten arane kampung Tegal Dawa. Maknane mesami Tegal Panjang, Tegal Dawa. Alhamdulillah saking arane gemenawi kabeh panjang umure, menawi kabeh urip rumah tanggane panjang jodohe, lan dawa segala galane. Iki sing hadir ke dawa kabeh, sehingga sing hadir gara ketung wonge. Sing ke pertama, sing kedua, sing kula muliakan sahabat kula, dulur kula, Bapak Lurah Ahmad Samsudin sekeluarga besar. Dalam rangka sipang niki acara haul Bapak Budin almarhum sereng matang kulo Ibu Sani almarhumah manawi sodakohe jadi ganjaran, amin. Manawi jadi amal ibadah, amin. Karena memang jerehe ngaturi kula waya mitung dina, tapi kulane masih ning Mekah, sehingga kabagian matang puluh almarhumai kula pun kula ceramah ning kene hadir bae, sehingga baranganu kene mewasiat. Namun acara ninggal laka umur pengen ngaturi Haji Munawa. Jadi Munawa balik sing kene ke bagian sawahe sekota. Boleh pengen-pengen di naik padang kuburanane ya. Kemudian singkula muliakan bapak-bapak, ibu-ibu, dulur-dulur kula sedanten, singkula muliakan ampurane kekang Ustadz Apip. Kula iki borongan ya hadarat, ya mimpin tahlil, ya doa, ya kon ceramah maning. Papa acara dadi siji. Iki alamate alamat Saibul Musibah ngirit jasa iki. Wes tapi gora soal, sing penting silaturahmi jalan, diberikan barokah, dinai ampura dosa, mungkin pademe antuk husnal khotimah. Ditambah mari santunan yatim juga. Wes sing aturan sing santunan yatim, pas acara kula niki katuran dilaksanakan. Bapak-bapak, ibu-ibu sing kula muliakan. Bicara keuripan manusia, ngakol iki anjuran agama, pengeling-eling ning sing urip, penginget-inget nasehat ning kula-kula sing masih ana ning dunia, sing masih urip masih bisa rebutan berkat, masih bisa or kebagian senek melotot ning sing bagi bisa. Hei tadang tuding lempeng elu kitab diturun aja diliwat kok masih urip mang nganggo kakodong warna-warni masih urip
mangan enak, masih urip turu enak, lali tekang subuh goro raca karena masih urip. Maka iki nasihat ning kula-kula sedanten bahwa sakabeh manusia makhluk Allah, kullu nafsin dha'iqatul maut, sakabeh sing ngadune nafas iku pasti mencicipi kematian. Maka bahasanya kudu mati tapi mencicipi, karena pintu gerbang urip ning dunia lewatin mati dikit, baru urip ning akhirat selawase. Ning dunia orang bakal sesuen-suen, tapi ning dunia umurnya seumur jatah manusia itu. Lamun umurnya sampai 60 ninggal. Anak sing umur yang dekan lahirakan sedina ninggal bayi. Anak sing gering bayar mati-mati, sing waras memati. Kadang-kadang ketabrak mobil, waras orang mati, sing kedepok mati. Iku rahasia Allah. Tapi sekabeh ana sebab. Mungkin waktu ini wis nyampe, mungkin penyakit wis beneran, mungkin memang jatah urip sekian. Kabeh tergantung sing Allah. Bo, jalan-jalan ning dunia ma ana batese. Kesuk berangkat ning Wali Songo, wolung dina, sangang dina, ana balike, sangu kudu ngegawa, lelungan or gawa sangu, sengsara pasti. Apa maning urip jalan-jalan ing akhirat, sing ora bakal bebalik maning, ora duwe sangu, pelatat pelotot ora pugu. Ning kana ma ana sing dibagiani anake senang, sing maca Yasin, sing sodakoh, keluargane sing kirim doa patea, walaupun ibu sani kerde keturunan kerde anak, tapi ponakane dulure nganakaken tahlilan, ibu nyampe dudu anak kandung doang mang, anak wong lian ngekirim doa menyampe. Kayak kula siki dodok maca kulu 11 balen, padahal kula dudu ponakanane, dudu dulure, dudu anake, dudu tetanggane, adoh wong pamatang, tapi baca kulu ragem ning kene, ibu sani kang budin ngalami nikmat ning alam kubure. Yakin nyampe, percaya ora? Bukan ora dikit gajang. Dadi kin bacaane mah sing matang akeh wong jaman siki sing ora nenggo, padahal ana hadis e tasaddaqu ala mautakum, gawe sedekah sira kabeh ning wong mati-mati sira kabeh, walau bijur atimain, senajan kelawan setegok banyu. Orang mampu tuku jeruk, tuku anggur, yo banyu be. Orang papa tahlilan malam pertama aku wa segelas sedang. Malam kapindo aku amane sampai metung dina sampai matang polo sing hadir dini aku ape or papa sah halal, cuman sing hadir ngegeruang jadi sing hadir di impus kita iki, tapi ukur kadar kemampu aja maksa kaken gona ngehol utang. Iku lamun kita ngehol utang, ganjarane orang nyampe ning si mayit lamun utangi durung lunas. Melompong di ngadang-ngadang, masih ngambang ning langit iku ganjaran. Ampulang-pulang jere si mayite kapan regele. Bocai kemeyat jeruk je utang berber-ber aca. Ing bating anak kutu bloon. Yang desa kula iki mah. Makanya akeh uang si orang gelem nganakaken acara mekenen klemen eman motor ngeduwe papat anak mantune. Kadang-kadang anak akeh wong tua ninggal kesedek nyalati dipulah pilih. Uang pernah kita nyalati ku diatur di mengaji jadi atur nyalati, tapi juga sapa-sapa dewekan dia jek sing ahli waris peliti kebina-bina itu. Bo gawruki bahwa lamun nyalati lebih saking patang puluh sing nyalati, si mayite bebas saking siksa kubur. Aja dipulah pilih rata baik. Bahkan lamun ing bocah santri, bocah pondok, mau kulingi sejenaken.
Ucap pondok 50.000. Wong desa 10.000. Yang bocah pondok masih mulus atine ridho ikhlas ngedoakaken. Cap pondok 50.000, wong desa 20.000. Ari kiai ini premen, mangatus. Bo, tergantung kemampuan. Saiki gona contoh ning kulo sedanten, sanajan kelawan setegok banyu, aja maksakaken. Iku wong ninggal dunia iku kewajibane kudu diberesi. Bener ana papat doang gona wong mati ko siji diadusi. Kaping done dibungkus. Kaping telu disolati, kaping papat dipendem di kubur. Siki diadusi, jaman siki wong adusi wis jarang sing gelem. Wong Tegal Panjang gak nyewa wong ado. Padahal ganjaran gede itu. Hiji wedi jemang ngaji, ai ganjaran. Belajar bocah-bocah sing nom-nomku. Ngadu si wong mati kudu bisa. Lamun laka sing bisa sedesa dosa kabeh. Ngundunakan wong mati aja munawar gua rasane. Orang laki-laki bahkan iku wong liat tetangga pisan. Wis digotong tas disolatin yang kuburan. Sampai kuburan kan wong loro ning ngesor, wong loro kan ning kubur. Nampan sing ngesor kula kasih gelem mundur bocah nom ning sor kula. Jadi teh sira mundur ning sor kula tampan mayit ke adepaken mulut melumah aja, ngedakom aja tapi miring. Dibuka kira lainnya gak pencumure ngambung ning tembok kuburan. Awas hukumnya dosa lamun sampai orang madep ning kiblat. Ibu kan mundur lah kasih gelem. Boten mangajilah. Ije teh mundur dor papa. Orang jadi masalah. Orang mangajilah. Mundur si rabe. Apa jago capo capun. Ari orang papa mangaji mesti mundur je. Di orang kalau ke mundur kita itu. Bila kan beres maghrib durung peragat mubur. Cing-cing sarung, cing-cing kelambi. Tak tampani ternyata wong mati ma'abot. Dibandingkan wong urip, wong mati ku digotongi abot. Kulite lunyu orang perut kaya wong urip. Jadi ciri wong arep mati ku lunyu. Jadi balik singkainya digoslok beda ya. Lemun lunyu ku dalam maning. Klemen wong mati ku digotongi abot, sejenkan wong urip. Wong mati mah digotongi abot, wong urip mah enteng. Klemen wong urip enteng, sebab digotongi wong urip mah baris cepet. Ya lo kita ngegotong rabi kan? Keturun geneng tipi, celuknya buatinnya luwe. Dehe mau patang balik. Gak kengerti-ngerti nih. Kogo bocah wis namu. Letak gotong, sini lebih hayo, setak kembar. Terus bu, lah iku barangnya kelmait lunyu serusut betak buker raine ko jerijiki mancing melengcung mure sok di meronok lu batang dina orang enak mangan gitu inget bener korong si mayit sampe mangan gua sendok pula ga jadi rabi tumben ayah makannya pakai sendok biasanya pakai tangan ayah iya bunda ayah inget sama korong mayit. Oh. Iya, yang pertama, yang muda-muda ikutku ngadusi premen carane, mau bungkus premen carane. Ya Allah, ning dunia pegagah-gagah, kelambi pelarang-larang. Mau lebaran, gue bed-bega ngutang. Wes bulan Sawal kelengosan kalau sing utangi. Wong sambil lebaran hajur durung lunas. Kelambi bolong. Nauzubillah men. Dalik itu dibungkus karo kain kapan Allah karim kain kapan itu boh murah semeter paling dikirang pulewu ya Allah ya Rabbi sing matek aja sombong ning dunia kelambi ratusan ribu ku mati mati tinggal duh kapa wong sejen anak bergelam ngenggok dibuangi dibagi kaken kaping done maning ngadusi kudu sing bener. Kita-kita kudu wedi ning mati bocah cilik siki mewanten-wanten. Ana wong dadi siku anak ingok be.
Kalau cilik pengen memelayu ke dalam banyu ini begawati ngalir dengan dusinan yang latar iku rani ngetek kita cilik mekabur iku. Tapi bocah siki menggoda kekecehan wanten-wanten kemudian disolati awas nyolati wong mati wong tegal panjang ajalokan serendal-serendal perangkat perungkut ning jabamu sholat tekak mancing baris gaya barisan ndak mayit teka langsung busoli iku durung teka mayitnya perangkat perungkut ning jabamu sholat wis teka mayitnya jadi imamnya pripun engkin jedereng engkin jedereng ari mau tungkul apa maju ning ngarep nyolati Allahu Akbar bengen lagi zaman sahabat Abu Bakar Siddiq ana wong ninggal lanang ya dusi dibungkus digotong ning masjid begitu Abu Bakar Siddiq lagi nyolati ngimami takbir Allahu Akbar laiku je mayite oba-oba bebungkus iku uyak-uyak kain kapan bubar salam jadi Abu Bakar kau dikit kau cari ren coba periksanan anak apa jelo dikit bebungkus kain kapan uyak-uyak oba-oba anak sing wanken dibuka bungkus iku ternyata muncul ula. Ula niku ngegelibet si mayit. Ngegelibet badane, buntute manjing eleng silite, cangkeme nyedot polok ndas. Ajur mayite. Mundur Abu Bakar. Ngejukut tongkat abdi pentung. Derek Abu Bakar ai kurang ajar ngeganggu abdi gebuk, ulane bisa ngomong. Siapa ula ki arane? Suja'il akrok. Suja' galak, akrok botak. Botak galak, galak botak. Sing botak pi galak komo sing gondrong. Begitu dipentung jing ngomong. Lah tadribuni. Aje ngegebuk sampean ni ing isun. Li'anallaha ta'ala amaroni. Anu adiba hadal mayiti ila yaumil kiamat. Kita iki ning kene-kene diperintah Allah kon nyiksa si mayit iki disiksa semenjak saiki mati ning dunia sampai kiamat tak siksa ning isun tak sedot polone tak cokok tak remekaken bebalunge. Kaget Abu Bakar. Emang iki nemone ning duniane mayit iki amale apa gak? Anak papat pegawaiannya kira udah. Yang pertama tariku sholat ore elok salah rongkakan laki siraiku anak wongnya dodok salah torelokan ngeriung metampil ya wong desa kulai gimana anak papat nih karena sing seket nih kene Bo, lamun ibu tu yang mantu orang gelem salat, ibu menang baik dosa. Aduh, pencong. Barang anak itu pegat jadi ranggang kok. Ibu tu kontrakan. Sing kontrak orang gelem salat, ibunya menang baik oleh duit 500,000 sebulan dosa uli. Hey. Dua anak orang gelem salat menang bae wong bocah siki mah gati diatur wong tuane lawan. Lu ngamagawe ning pabrik balik-balik salat dohor gati ning kanak wong istirahat sedela sing ngantri ribuan. Ora salat yo desa kita. Balik asar 4:30 arep salat kagol macet. Sampai umas tengah 6 waktu maghrib arep maghrib adus dikit kengelah tas adus dodok nonton TV keleker turu melek subuh isane liwat ibu menang baik dosa wajib balik megawe sore takoni nong ning kanane salat dhuhur ora ora asar ora maghrib isa turu pegel
Wes Ari Bakar ninggalakan sholat. Gona apa gaji sebulan 3 juta, 6 juta. Ngentekakan dunia doang. Jadi golok kotoran. Salat orang masih mending rilin megawai di sudah itu. Elok takon mokono. Mual wani. Mual wani. Pada keong desa kita anaknya balik megawai itu langsung ditakon. Durung mundur sing motor gelaju be ibune tetakon nong jajane kapan warung menagi tetakone nyontone wong sing Tegal Panjang juga aja wawi-wawi ya konon ora wani wong tua ngomongi anak jaman siki rumasane anake lebih akeh hasile ketimbang wong tuane. Kira ku aja mau konon sinong bisa menang benci bapak kak ngomongi luwe. Orang terus ngomong kon adine sing nyokosi sekolahnya dheweke. Listrik sing bayar tiap bulan dheweke. Bapaknya neroko telungkung ku setiap gajian sing dheweke. Lebaran oleh THR sekelayat ditokan pelambi dheweke. Jadi dheweke macem-macem ga wong tuane megegegwe melotot. Orang wani ngomong. Paham? Wis mekonon sing paling jengkel tua-tua ga masih ngomong bae mani. Deh. Anaknya megawe, mantune megawe. Dua bayi cilik, umur 3 bulan 5 bulan dititipaken ibu tuane. Akur? Kudune wayah pensiun nyewoki bocah maning. Kudune istirahat ngomong bocah maning. Kudune turu ngedulangi putu bocah maning. Hei barang nangis mah putune kelebekan deweke. Gelati ning dindi susah disosoni ibu tuane orang metu banyu wis dipaksakaken didulangaken panjingaken cangkem bayi ketelak kok wis kegedean pepenteu ana sejempol sikil toko ning warung susu sapi didulangi susu sapi tiap dina. Setahun, 2 tahun, 3 tahun pantes bocah siki mahalake kaya sapi. Ngomongane nyeruduk bae. Kon salat ngegerem nong, salat nong. Ngegerem kaya sapi. Nong ngaji nong. Bari megelik melotot itu kan. Nggih mboten. Akeh siki anak-anak sapi wakeh. Sapi lanang, sapi lanang. Nah ini sejodoh. Jadi kula-kula mengkoten ibu bapak. Rugi manusia lamun duwe anak orang ngerti agama. Ibu bakal mati ning alam kubur, ning jero kubur. Sing anake lamun sing orang ngerti agama, boro-boro inget ngehol, boro-boro inget metung dina, boro-boro inget matang pulo, boro-boro inget nyatus. Ikut dewek tiga salat goro racan. Baca pater gua orang usaha gemulak malik payah gua orang tiga nak hol emak tu gua anak kemangan gati bersebodoh sih masing-masing be dia mati ni galak ke barisan orang gitu. Ya Allah anak durak kasih mekono bo babalajar kula babalajar abah kula gua ninggal dun dunia tabrakan 2008 tegelati nih buku catetanane. Anak tulisan ning kono pernah durung bayar utang ning petukang upah 10 dina. Anak tulisan ning buku niku. Megawene tahun 85. Upahe sedina masih 4000 perak. Tegelati wong mendak-mendak. Petukang iku ngebangun rumah kula pernah durung dibayar 10 dina ora mendak-mendak. Tak gelak diputar sekurang bulan ke pendak. Wis tua mewong. Waalaikum salam. Iya nak apa di Bapak Haji. Mang, mamang pengen menggaduh ke abah kita ya? Iya. Durung dibayar ya upah ya? Iya di 10 dina. Pira berarti patang pulang bukan pengen. Bila ya pengen ke menjid. Sini merongatu sedina. Waduh. Saking ngantongi. Di nenek lurah Samsudin boyem bora itu tak isungi tak bayar mak. Karena bukan lamun masih dutang ku ngeganjel bakal mengharap mancing di surga gue resigai
Mancing surga, assalamualaikum. Dari mana? Tegal Panjang. Salah. Jangkep. Duha, lancar. Tahajud, rutin. Terus remen si kini. Mancing surga lah. Masuk. Tegang lawang surga, anak cecelukan wo. Malaikat, ajak on mancing bocah itu. Kelainan malaikat. Bengen pernah utang rokok 5 bungkus suruh bayar. Bila jupre men bayar kita niki ning akhirat lah kerokok. Wes ora apa-apa salat maghrib kita guna kita merenen dek kita. Coba salat maghrib arep nindak maning kodeket malaikat sejen wong maning celuka. Ajo kon mancing surga bocek ku klemen bengene nyolong ayam kita. Woi woi lu bebek-bebek segala. Orang bisa mancing surga, premen ngegenteni nane. Orang papa salat Jumat gona kita. Coplok ganjaran nane ku sampai peragat kebagusan akesinan lagi. Arep mancing surga, orang bisa wis kurang ganjaran. Wis kurang ganjaran entah kabeh masih ana sinan lagi. Dosa sinan lagi ditimpa kakek ning dheweke. Waduh, arane wong bangkrut ning akhirat jere Kanjeng Nabi. Makanya ibu-ibu elokan ngomongaken ke bapak-bapak ya punten wong matiga hadirin sing kula muliakan bokan almarhum duwe utang urusan dunia sampun tanggung jawab ahli waris kula sebagai ahli waris siap tanggung jawab konon ku ndak kon si mayit bebas ana wong teka ngegal kwitansi mereka bapak nilai utang bener wong juta ku anaknya geblek jawab. Tapi dia langsung di kuburan. Orang-orang juga tangan mau niku sih. Niku anak setan sih mau konon niku. Nauzu billah ime. Aja sampai kuya. Gak kon bebas langsung sih ninggal dunia. Utang karo manusia diberesi. Utang ning Allah diberesi. Nanti utang ning Allah. Kewajiban lunga haji lamun durung haji. Beresi utang karo keluarga, karo tetangga, dulur, anak pakaiannya. Gitu lumayan. Umat didol, pira hargane, yo, umpamane mekonon, diubayarakan utang ning manusia, utang ning siapa, sesane, bayar utang ning Allah, dihajekakan, topokan wedus, dikorbanakan, diatakahi, diakekahi, dipidiahi, bekan sesane dibagi ning ahli warise. Kebagiannya 1 juta, anaknya 10, 1 cowok sedang. Jemoni kemu modal orang, sudah tinggal 4 doang. Paham? Hari paham pulangnya sampun jam sana arep ning krojo. Wah. Mau di getas maghrib bacara di getas isya. Alhamdulillah. Ya mudah-mudahan almarhumah Ibu Sani, almarhum Bapak Budin, masyarakat Cekwa Beh Tegal Panjang, bil khusus Bapak Lurah Ahmad Samsudin menawi dinai barokah ning Allah Subhanahu wa taala. Yari di alam mungkin mah kudu paham gelurah. Di alam itu nambahi berarti. Ya orang saya juga kesok nomor rekening genana. Tinggal pencet doang transfer roh Allah. Ya jorangan ampura perlu raya. Tetapi serius. Niku baik sing bangke kula sampaikan hampura para ustad kulen langsung. Rokok sama dibantu mamang hada. Ya penting kuna ngerokok. Bensin kan kebekoran mobilnya kan. Penuh ya. Menawi ampura kulani jadi orangan ya. Siji mekonon kula kondisinya buat tempat tipik meketan. Ditambah waktunya mepet. Menawi dinai lancar. Silakan ke satunan yatim. Bagus meketan. Nuju jinten. Matang pulu nyatus ngehol. Diadakakan pengajian. Dipune ane maknane inget neng mati. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.